إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Alhamdulillah, puji syukur kepada panjenengan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karanten injil menika kula saged kebal malih kasih diparingi kesehatan, kasih diparingi kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan saged nglampahi perintah-perintahipun Allah Ta'ala menika sholat subuh berjamaah kelayan sehat walafiat Allahumma amin ya rabbal alamin. Salah setunggal kenikmatan ikon yang sampai kabeh tetap keparingan iman dan Islam sehingga kalau anggone nglampahi ibadah ikuti entengaken dening Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salawat muga katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntulumatipun dan zulumatil anur lan ingkang kula ajeng-ajeng syafaate wenjang yaumil kiamah mudah-mudahan sampai kabeh angsal syafaate saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin para bapak, para ibu ingkang kula hormati, puasa ingkang kula lampahi niki wis meh setengah bulan berarti sampai kabeh niki sadelat malih pan ninggalaken bulan puasa. Ananging sampai kabeh endah enten asar. Asar niku napa? Asar niku bekas ataupun labet. Bekas dalam artian yang sampai kabeh angger anak contoh yang sampai kabeh angger jagung suwe niku biasanya keramik atau granit dirasa anget. Gino mboten. Lah niku sing darani labet ataupun asar. Jadi mudah-mudahan puasa yang tahun piye niku anak asare, anak bekase, anak labete. Jadi ora kosongan. Artinya amalan ibadahnya sampai kabeh awit puasa pertama puasa terakhir mudah-mudahan kesampaian nyong sampai kabeh anak bekas Allahumma sehingga puasane nyong kudu tergolong wong sing ngelih karo orang tok. Contohnya nyong sampai kabeh diteliti sareng-sareng mutolaah kanggo luru nambah-nambah amalan ibadah bulan puasa ya ketolak ini. Sebab anaknya sampai kabeh nang dunia niku kabeh perlu anane pengetahuan atau anane ilmu. Sebab yang sampai kabeh angger ora ilmu niku yang sampai kabeh ora bakal kepenak uripe nang dunia. Sebab nang dunia niku sampai kabeh sing diarep-arep sampai kowe gantina kowe njaluk seneng nang dunyane ya seneng nang akhirate. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sampai gantina njaluk ya Allah Gusti muga-muga nyong diparingi uripe seneng nang dunyane ya seneng nang akhirate. Aja seneng nang dunya tok nang akhirate cilakanya percuma. Seneng nang akhirate tapi dunyane ora seneng. Ya walaupun kepenak mangkone sampai nang dunyane ora kepenak ya mesti mikir-mikir. Kira mboten. Ngolong katanya sampai kabeh iku kedah luru ilmu kanggo nambah-nambah singarane amalan-amalan ibadah nang dunia simpan tekan nang akhirat. Niki enten bab masalah nyong sampai kabeh
Sing ngarane ilmu ya luwih bagus tinimbang amal. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Kemudian sing krungu niku qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu niku mela ya kowe sahabat Ali bin Abi Thalib nuturin yang sahabat Umar bahwa al ilmu khairu minal mal. Singarane ilmu kue luwih bagus tinimbang harta benda sing sampeyan kabeh disenengi. Tapi dudu hakikate ya kue tapi jate. Sebab napa didawaken nang Kanjeng Nabi al ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Angger ilmu gue bisa jaga nyong sampean kabeh, tapi angger mal harta gue malah nyong kudu jaga. Berarti nyong sampean kabeh duwe ilmu niku bakal dijaga dari ilmu. Sampean turune dijaga dari ilmu, sampean nyambut gawene dijaga dari ilmu sebab paham nang masalah ilmu. Tapi yang berdunia niku malah sing kudu jaga dunia. Contoh sampean nebas bawang perusahaan panen nang sawah. Kira-kira nyong jaga bawang apa bawang sing jaga nyong? Mestine wong sing jaga bawang. Dudu bawang sing jaga wong. Nah, angger duwe ilmu, nyong duwe ilmu kepinteran, duwe ilmu bakal jaga awak nyong sampeyan kabeh. Sampeyan ngerti bab salat, ya mengko salat simpan bakal jaga nyong sampeyan kabeh. Sampeyan ngerti bab zakat, ya bab zakat ilmu ku simpan jaga nyong sampeyan kabeh. Tapi nyong sampeyan kabeh duwe wedhus siji dalan kandang ya kandang adosi omah panturu kemutan wedhus pan sembayang kemutan wedhus padahal duwe wedhus siji tok ya. Dadi angger dunya niku nyong kudu jaga tapi angger ilmu sing jaga aku. Makanya sampai kabeh perlu golek ilmu niku endanya bisa dijaga nang ilmu. Jadi ora gampang dibobotoi, ora gampang digoroi nang wong. Sebab nyong duwe ilmu. Walaupun nyong sampai kabeh karena usia tua, ya paling gak kuliah subuh kalau kuliah asar baik dan anak bulan Ramadan angger bulan Ramadan ya wes 12 angine ya. Padahal nyong sampai kabeh pengajian ora kurang tapi kadang nyong sampean kabeh kemalesan. Mudah-mudahan anane bulan Ramadan tahun ini nyong sampeyan kabeh bisa nyataken awake nyong kanggo nuru kebahagiaan dunia walau dunia ataupun akhirat. Ya duniane seneng, ya akhiratnya seneng. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang hormati, wong arane seneng niku nyong sampeyan kabeh niku paling anak patah perkara siji ya kowe ayakuna sejatuh sholihat. Kebahagiaan itu ada patah perkara. Anak patah perkara nalikane nyong sampeyan kabeh kowe dianggap seneng. Sing pertama ya kowe ayakuna sejatuh sholihatan. Nang dunya kowe angger lanang wadone saleh niku wis termasuk bahagia.
sing lanang ahli sembahyang, sing wadon ahli sembahyang. Kowe Pak insyaallah uripe seneng, ya seneng nang dunyane, ya seneng nang akhirate. Tapi yang sing lanang ora tau sembahyang, sing wadon sembahyang, ya mesti tukaran terus. Sing lanang bal dina metu bumi di parane, ya. Sing wadon jamiahane tiyang, salate tiyang, ngajine tiyang, ya. Ya kurang bahagia, kurang harmonis. Tapi yang sing lanang sembahyang sregep, ya usahane sregep, ya sing wadon yang ngurusi keluarga sregep, ibadah sregep, Pak insyaallah angger kaya kowe termasuk golongane wong sing urip nang dunia seneng, Pak insyaallah nang akhirat ya seneng. Allahumma amin. Sing nomor loro kowe ayyakuna auladahu sholihatan. Sing lanang ibadah qiyam, sing wadon ibadah qiyam, ya. Kemudian bocah-bocah duwe anak ya dilalae ibadah qiyam. Ya, wis pormen arek kowe. Ya. Wong lanange sembayangi qiyam sing lanang, manene sembayangi qiyam. Anake ya sembayangi qiyam. Dadi bocah kowe apa jare wong tua? Karena madrasah sing pertama ya ibu. Al-Umi madrasatul aulad. Sing arane wong wadon niku madrasah sing pertama karo nggo didik anak-anak kowe. Bisane bocah kowe sering bebodo, ya kemungkinan sing mare wong tuane. Ya. Dudu lantaran bocah kowe pancen ujug-ujug bebodo. Si bisane. Biasane niku orang sampai rumiyin bocah nusoni niku kan biasane umur 2 tahun lagi. Wis 2 tahun ka esi jaluk ngempek bae bahasanya. Bocah anu manene luru apa kayo? Apa remason apa kayu putih ya? Ditempel-tempelan yang gini. Nah susunya ya. Anggone anaknya nyusu mau ini paiten, bisa jadi susuman ya kita pahit ya. Mau ini apa? Air ya, tai. Wong susunya derek darani tai. Gue wis beboto karo bocah. Posisi bocah nangis. Wong biasa nusu orang nusu bocah nangis. Bapaknya metu. Ya, saking orang bisa nangis, orang meneng-meneng sih, bapaknya metu ngelawak, au, ya. Akhirnya mana ngomong aja nih sebaik menjaga anak asuh ya, bapaknya dewek darani asuh, wis kaya orang meneng-meneng, ganti sih ngeban bapaknya, mana nih metu, meneng-meneng kayak lawang anak kucing. Dadi bapane asu manene kucing anaknya apa? Ya. Bocah awit cilik wis dibebodo nang wong tua. Ya pantes bocah barang gede sering bebodo wong tua. Ya. Dadi wong wadon kuwe madrasah sing pertama didik putra putri. Tapi bayi bawis mulai digoroi nang wong tuane, ya jarang para bocah mengkodang gede jujur, ya, sebab wong tuane mulai goro. Tapi goro-goro pantes sih Pak. Anak goro-goro pantes. Sing arane goro ya ora pantes. Ya, lulu cara sing ega aja bobodo ning anake dhewe. Ya, akhirnya kewales bocah pas dolan muline ya kas belajar. Ya.
rumiyin sering mare goroh ing anake. Wong anak es liwat bocah jaluk es ini dudu es apa jamu bocah nangis jaluk es tuku es mah kita dudu es tapi jamu bubur apa aduh gue neng pelajaran bocah padahal karena wong tua yang jatuh kae tapi caranya sih ya dia dijelaskan pakai es tapi aja makan es di situ udah gede gitu atau bukan enggak jatuh es ya dijak di malah apa Indomaret si penting aja belajari goroja mungkin ini anak goro-goro pantes anak goro-goro pantes pangan apa sing ngarane goro ya ora pantes goro-goro pantes ta gawe hukum teret ya jadi buku orang bisa cuil buat apa ya orang oleh walaupun bisa bagus apa kecuali bisa ya anak goro sing diolehna contoh anak bocah dioyok-oyok pan digebuki nang wong tuane semamane sampe wong tuane jengkel ya pan digebuki kok sing gawa lading apa ngumpet nang sampean nah, tapi padahal manene weruh mancing nang sampean tapi sampean nyapu ditakoni lah lama bocah mancing ngene ayo ya kowe goro apa ora goro tapi oli bisa nih sebab nyelametna bocah si padi bentukin nang wong tuane bukan kau dibentuki urun mati anak sampean jujur mikir anaknya main ayo iya kayak mana anak buru-buru di bentuk itu sama mati sampai cinta jawab gini betul jadi anak sing kayak gue goro tapi oli tapi goro miki wong adol es monine jamu sampai nek krungu sing adol es nang dikeproki ana nang dodol es ini jamu bisa tukaran sampai karo adol es gini betul tapi sampai sering kayak gue ya kemudian sampai sering kayak gue ya si wis ya wis si dulu mandek aja tidak bagaimana walaupun gue sebenarnya panggawe apik ning bocah cuman pancen caranya sih salah jadi ya karena apa sih ngarane hawa nafsu ini sampai kabeh gue pancen duwe ini kesenangan makanya hampir katanya sampai tahu kayak kerugian apa kayak hawa nafsu malah jadi kesenangan gue lebih diharapkan hawa nafsu ini nyong karena jengkel ya karena nyong lagi kena jengkel ya. Nyong rebutan sampai kabeh bahwa anak gawe kanjeng Nabi si sacuwil tapi anggone nyong lakoni niku apa kanjeng Nabi dawuh la ta'dub ya sacuwil la ta'dub aja sewa kasiro ya. Sampai aja dadi wong sing seneng sewa atau jengkelan kuwi kanjeng Nabi titip di umate ning sahabat sacuwil tapi anggone nyong lakoni niku apa sampeyan anggere wis jengkel karo bocah niku kayane pengen nyopot terusan dilik maneh lah ya wong pancen anggere lagi jengkel terus ora ukuran makanya terjadi anak sewu anak wong tua bisa mateni bocah anak bocah kadang bisa mateni wong tua
ana sing lanang bisa mateni sing wadon, kadang ana sing wadon pun bisa mateni sing lanang. Lah niku sebab hawa nafsu nyong lagi dirasuki lawan syaitan. Saiki hawa nafsu niku napa sih? Ya. Hawa nafsu niku cara lughatan niku hawa niku kesenengan. Angger digabung karo nafsu berarti hawa nafsu. Berarti kesenengane nafsu. Angger nyo kegawa hawa nafsu ya wis kepengin sampai kabeh kebawa ning arus pergaweane setan. Nyong krungu ada. Tapi karena hawa nafsu nyong lagi males ora marang masjid, ya dilalai orang di masjid. Tapi yang lagi nyong sampai senengnya pancen di masjid, ya buku dagangannya laris, buku sawah lagi panen, karyawannya akeh, angger wayahe wis adan, tekai sampai tetep mari masjid sebab nyong pancen cenderunge senenge ning hal sing kebaikan, ya. Tapi yang menurut syariat sing arane hawa niku menurut syariat masara Allah li 'abdi minal ahkam min lisani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuwe condonge ati sing nulayani perkara syariat sing digawa dari lisane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contone nalikane nyuwun sampeyan kabeh nguasani hartane wong liya niku termasuke nulayani karo syariat. Wong kuwe omahe aku tapi dikuasani si A semamane. Lah kok kan wis ora cocok karo sing arane keadaan sebenarnya. Jadi apa duweni hak tapi sing dituhake tanah nyong dia pun tanahnya si A semamane. Lah kok wis nulayani syariat sebab hawa nafsu gue condong ning kemilikan sing bangsa perkarane sing ora condong karo hukum syariat. Lah sing darane syariat niku mailun nafsi ila ma yuqallibu syariat. Bahwa ning sampeyan kabeh niku syariat niku undang-undang yang dibikin oleh Allah untuk hambanya yang keluar dari lisan kanjeng Nabi. Makanya yang sampai kabeh nalikane kemilikan aja sampai terlalu dadina artinya yang sampai kabeh. Contoh nyong duwe motor ya pingin carane endah nyong gue aja kegawa motor, ya. Angger nyong kegawa hawa nafsu nyong kegawa motor ya gantinya paling kotor maning disik-disik, ya. Orang kena motor gue kotor sacuil, anak lebih saya cuil disik-disik maning. Jadi gantinya pun ngurusi motor tok pegawai ora durusi si wadon ora durusi bocah ora durusi. Jadi ngurusi kuwi apa sing arane dunyane tok. Pingin carane endane sampeyan ora kegawa hawa nafsu, angger sampeyan suwamane duwe motor ya dinggo kanggo sing perkara sing apik. Ya, nggo nyambut gawe sampeyan perlu nganggo motor ya nganggo motor. Sampeyan perlu jamiahan nganggo motor ya motore dienggo. Jadi nyo sampeyan kabeh ora kegawa kanggo ora kegawa ning dunyane nyo sampeyan kabeh. Sebab angger nyo wis kegawa nang dunya nyo kowe kan kendal dinane nyo sampeyan kabeh njaluk karo Gusti Allah endah seneng nang dunyane ya
terusan seneng nang akhirate sampai pegawai dunia, ya berarti sampai lurus seneng nang dunia netok, tapi nang akhirate nyong sampai kabeh ora diluru, ya nyong sampai kabeh itu kan dana apa nang dunia. Sebayangnya aku, ya kadang ora 100% nyong bisa khusyuk. Kadang-kadang sembayang nyong karena wong, ya angger sembayang lagi anasing di delengan wong ya sembayangnya kayak mangkel. Angger lagi sembayang lagi sedelengan sembayangnya biasa. Soda kayak nyong, ya jaluk dialem nang wong. Soda paling 10.000 jaluk ditulis, jaluk diumumna, jaluk Fatihah maningnya. Wis soda 5.000, soda kayak 10.000, mengko ki diumumna ya Pak. Dulu ki jaluk Fatihah. Soda 5.000 Fatihah aja 10 ya. Loket hanya pun arep-arep apa sih kan amal sedekah ini ya. Ibadah hatinya ini ya pengen diharapkan apa pengen dianggap wong sugih nang tangga. Kaji ini kaji karena iri, bukan karena pancen nyongke panggilan sing Allah Ta'ala. Kabeh amal ibadahnya sampai kabeh sing diadana apa? Angger nyong sampai kabeh ya ora gelem duwe ngilang hawa nafsu. Mulane nyong sampai kabeh sembahyang ya kadang-kadang ora bisa usul, malah ora bisa ya. Sembahyang ka awake nang masjid tapi batine ora nang masjid. Ya sekalian makanya nyosa kabeh dianjurkan sholat itu berjamaah, kumpul bareng. Jadi pada Jawa kalau sholatnya jamaah, ya pada Jawa kegawa kabeh Allahumma amin aja supaya derekan. Ya, kecuali pada terpaksa kalau masalah, angger lagi wiswaya ada terusan kayu segar ya coba langsung maju daripada sholat terdekat. Hadirin yang hormati, sing selanjutnya kebahagiaan orang itu ayakuna halatuhu sholihatan. Sing pertama mau nyong sampai kabeh agar pengen senang ya kowe duwe bojo lanang wadone sholih-sholihah. Ditambah anak-anak kowe dadi bocah sing sholih-sholihah. Sing nomor selanjutnya ya kowe kholatuhu sholihatan. Duwe kancane sing sholih. Artine dudu berarti nyong sampai kabeh apa loro kanca tapi pilih-pilih, tapi sing bisa naik masukan ning nyong sampai kabeh itu masukan sing apik. Kadang nyong sampai kabeh ya angger duwe masalah cenderung musyawarah karo kanca, ora karo wong tua dhisit. Apa maning karo sing lanang apa karo sing wadon. Mesti bahasa bocah sedikit bahasane apa ya sharing apa karo kancane dhisit ya. Nyopan curhat ya. Curhat mesti karo kancane dhisit. Karo sing lanang durung tapi karo kanca wis curhat. Cerita masalah pirang-pirang ya. Masalah keluarga, masalah apa baik, biasanya kalau kancane sih, ya berkancane pas lagi seneng, ya, digawe diceritani pinang-pinang ya, biasanya main syarat sih masukan. Tapi yang berkancane dilalui pas sekolah seneng kalau sampeyan, cerita pirang-pirang, ya, dia malah dipoyoki.
Justru malah panjeblos anaknya sampeyan diceritani barang sampeyan balik jebule cerita kalau tanggane cerita kalau wong liya sing akhirnya sampeyan bahasanya pengen gedung rasa ini permasalahan sampeyan bisa diberesi bisa diatasi tapi sampeyan karena luru kancane salah jebule nyong gedung rasa kalau wong sing salah sing donge perkarane dongene beres setelah nyong sampeyan gedung rasa kalau wong sing salah perkarane malah tambahin apa sing asalnya kayak orang turun jadi turun ya. Cerita nih kancane tapi ada ya soalnya kayak cerita kalau pokoknya kayak gue sih si Jinumani ke warungnya kayak gue cerita bilang tapi ada ya yuk. Soalnya dia peseni orang cerita sih lah si Jine cerita maning nih tangga maning ya akhirnya saya deh belum kabel jadi yang salah kanca itu biasa kayak gue tapi yang kanca sih bener-bener kanca sih bisa kanggo sharing, kanggo tukar pikir, ya, dilalai neng masukan sekepenak, ya, bisa kanggo curhat, bisa kanggo nangani masalah sing lagi dilakoni. Tapi yang dilalai urus kanca sing salah, ya nyung sampai kabeh bisa malah nambah masalah. Makanya sedulur aduh gue pancen ora bisa kanggo jaminan tapi yang tetangga karo kata seberang itu bisa kanggo kekeluargaan biasanya karena apa-apa itu ya sudah ada tangga atau ada kaca seberang isi keluarga tamu ya. Makanya dua kaca yang benar-benar soleh artinya sih bisa naik masukan ning awak yang sampai kabeh niku wis jaminan yang sampai kabeh urip nang dunia sebab bisa seakidah bisa kanggo yang sampai kabeh contoh ataupun cukup ibarat sebab anggen yang sampai salah loro kanca ya bisa kejeblos dunyane ya akhiratnya apa maning mun saiki zaman saiki ya akeh wong kejeblos jalaran loro kanca sing ora weruh wujude tapi krungu suarane karo weruh nang gambare ya nyong pemien sewu lagi juput rapot ya lagi durung anane corona itu selalu guru ini ngomong Pak ya anaknya sampeyan tahun ini nilainya rada melorot Pak tolong ya anaknya sampeyan aja oleh dolan HP ya wong tuane nomor tahun dolan HP kan Pak ya sebab ya anaknya sampeyan nilainya melorot tapi barang sedikit malah sekolah pokoknya nganggo wis kaya kowe sing parah mani sing sekolahan malah neng kuota gratis nah jadi kemien nyong lagi juput rapot pokoknya aja dolanan HP barang saiki juput rapot malah anaknya kok ditokna HP cara dipikir memang dunia harus kebalik ya kemudian lagi ikut dapat komponen aja dolar HP barang saiki wong tua kudu nomor HP sebab sekolahnya jadi daring ya akhirnya bocah wong tua kan nyari bocah aja dolar HP kan enak ya pada mau primen dong lari primen sih paunya lagi belajar gini maksudnya ya wong tua berarti kaku panjlarin bocah jawabnya moni
lagi pelajaran ya, pan orang dilalui bocah dolanan terus ya, sebab sing sekolah saiki nopo kena gratis kuota angger kemien malah wong tua larang anaknya diajak main dolan kabeh lah kowe nyusahaken kabeh zaman saiki karena kenalan karo nang dunia maya akhirnya kejeblos nang urusan kayak gitu apa sih kejeblos masalah piutang masalah pergaulan sebab nyusahaken kabeh kok ora wujude wong kaya apa langsung ngiyani bae jebule kaya kowe. Nah, niki pancen nang zaman saiki mulai makaten nyusahaken kabeh kudu bener loro-loro kaca sing bisa kanggo apa ya kenanggo kancanan syukur-syukur kaca dunia karo akhirat Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing nomor 4 ya ke ayakuna rizquhu fi baladi usahane yang sampai kabeh nang negarane dhewek artinya apa duwe usaha syukur si usahane nang desane dhewek ya contoh kayak Mas Makmur ya usahane nang umeh dhewek dadi ora samana-mana aja kaya wong anak-anak sing wadon maring arep sing lanang nang omah bubur lawe urap sing wadon sing lanang nganggur sing wadon nang arep mangan bubur lawe urap sing lanang nganggur sing wadon ya wis sing wadon yang pegawe nang arep sing lanang nang omah kur glelang-glelangan to ya kon uripe seneng keprime ya wong sing wadon ya sing ya nampakna ya ora pantes mangan bubur lawe urap ya mangan bubur lawe jangan dadi arep sampeyan kabeh apa usahane nang dhewek niki Pak insyaallah sampai senang nang dunyane sebab apa senang nang akhirate sebab ibadahnya bisa terjaga sampai usaha nang daerah semuanya luar negeri lah ya bukan luar usaha apa ibadahnya terjaga boro-boro ibadahnya sampai kabeh terjaga wong pas sembahyang kaikutan anaknya nang omah ya sehat apa ora bojone nyong nang omah sehat apa ora wong tuane nyong nang omah sehat apa ora ya ora kepenak kok sampai ngirimi duit nang bocah nganggo duite bisa diatur apa ora ya kurang terkontrol tapi yang nyong sampai kabeh usahane pancen bahasane nang negarane dhewek luwih cilik diringkes kue nang desane dhewek niku bae Jawa sampai uripe seneng nang dunia bae Jawa seneng ya nang akhirat sebab bisa terkontrol bocah ya terkontrol ibadah ya bisa selalu malah tangga ya bisa rewang-rewang nang bangsane lingkungan jadi secara apa kegiatan kemasyarakatan bisa kegiatan ekonomi yang jalan ibadah para putrawi yang jalan bangga sampai kabeh diparingi usahane pancen nang omahe dhewek dibaladi maksudnya nang negarane dhewek tapi angger pancen kudu metu ya sing penting nyosaben kabeh ibadah ya kudu nyosaben kabeh sing anteng ya terusan sing nang omah ditinggal kudu bisa bagi waktunya ya supaya ya kok ibadah yang kok pirang-pirang wa insyaallah ya walaupun usaha pancen orang desa dhewek ya bisa menjaga kesenangan
aja sampai sewu usahane wis nang omah sing wadon ya usahane nang omah bocahe ya sekolah wis dikepenak-enak tapi kelalen karo ibadah ya nah masjid ada marah masjid ora sembahyang beli anak sodako ya ora nai wis mampu ibadah haji ora dilakoni ya percuma sampai urip nang dunia kulur mbok kasar betok ora mikir ya awake sampai kabeh bakal balik besok nang arepe Gusti Allah sing kudu ana sing ditanggung jawabi aja dikira nun sewu nyong urip kaya kita ora pan ana tanggung jawab ya nyong sampai kabeh besok sing dadi sing lanang ya ana tanggung jawab kepemimpinan keluarga sing dadi bojo ya ana tanggung jawab cara ngurusi nyong sampai kabeh niku apa keluarganya dadi urip nyong anane nang dunya niku awak nyong sampai kabeh apa sing digawe perbuatan nyong sampai kabeh nang dunya niku besok pan dijaluki tanggung jawab nang akhirat aja dipikirnya sampai kabeh lho kayak dia ya mongko nang akhirat sing penting angger nyong bisa jawab ya nyong selamat ya sampai aja mikir kayak gue luwe-luwe pun seru sampai nadirna lho wis dibocorna lebihnya kan nyong mesti apal lah dan anak wong mati lebihnya kata bocor-bocor rahasia ya siapa pangeranmu siapa nabimu ya itu pertanyaan malaikat sini dibocor nama lebihnya sebab lebihnya tukang bocor-bocornya pertanyaan gitu jadi mantra buka bahasanya siapa pangeranmu terus diwarai lebihnya berarti dibocornya rahasia malaikat ya. Nah, kue orang mimpi takonan sisa kono sing dibaleni lebih itu. Akeh pertanyaan-pertanyaan sing yang sampai kabeh bakal ditakokna malaikat sing ora diwareni lebih. Makane niku tergantung amal ibadah yang sampai kabeh. Angger dilaleni awake nyong sampai kabeh nalika wis dikubur ditekani malaikat kemudian amal ibadahnya sampean pancen apik ya sampai ayem-ayeman pan malaikat teka pan ora teka sampai ayem digawe malaikat teka pun sampai ora mudeng sebab simpan jawab itu duduk awake sampean tapi simpan jawab amale sampean kabeh sampean sholatnya bener ya simpan jawab amal sholatnya sampean gitu udah sampean imannya kuat ditakoni sampean nabi siapa pangeran siapa karena sampean imannya kuat sing jawab ya imannya sampean dudu nunsewu dudu calon menyong dudu calon sampean tapi sing jawab imane sampean kabeh sing wis nancep nang atine sampean kabeh tapi yang sampean atine pancen bimbang ora mantep anane Gusti Allah ora mantep anane Kanjeng Nabi nalikane ditakoni malaikat siapa pangeranmu siapa nabimu ya ora bisa jawab sebab atine sampean wis mangga sampean kasih bayang tapi kadang orang percaya karo anane Gusti Allah sampai sholawat tapi orang percaya anaknya Kanjeng Nabi ya nalika ditakoni malaikat man rabbuka man nabiyuka ora bisa jawab sebab hati ini sampai ke depan dengan hal-hal saya jadi kalau maksud malih kabeh sampai kabeh nalika besok nalika ditakoni malaikat niku simpan jawab dudu awake sampean kabeh dudu tangane yang sampean kabeh simpan jawab
dudu cangkeme nyong sampean kabeh sing panjawab, dudu sikile nyong sampean kabeh sing panjawab, tapi amale nyong sampean kabeh sing panjawab. Walaupun tangan ditakoni mengkon karena bisa jawab, itu dudu hakikat tangan, tapi amal tangannya nyong sampean kabeh. Sampai ditakoni dua sikil gua apa sing jawab itu dudu cangkeme sampean sing jawab. Nun sewu sing jawab malah sikile. Nyong sikile nggo mlaku ning tempat sing apik, nggo ning masjid, nggo ning jamiahan. Niku sikile sing jawab, tapi hakikate dudu sikil tapi amale sampeyan. Tangan ditakoni, tangan gua apa sing jawab dudu cangkeme sampeyan, tapi tangane sampeyan sing jawab. Tangane nyong nggo sedekah ning yatim fakir miskin, nggo ning bangunan masjid, nggo ning sedekah kiye. Tapi hakikatnya sing jawab niku amal kebaikane nyong sampeyan kabeh. Mula mekaten sinau nyong sampeyan kabeh niki tasih tinen kesempatan kanggo nglakoni ibadah puasa nang taun iki. Monggo kesempatan masih terbuka kanggo sampeyan kabeh esi dinehi kesempatan apa ndeleng padange langit, bisa ndeleng warnane putih ya putih, abang ya abang, niku kenikmatan saking Gusti Taala. Kalau mengatakan monggo sing akeh syukure, sing akeh ibadah maring Gusti Allah. Luwi-luwi nang bulan Ramadan. Mudah-mudahan tahun ini sampean kabeh amal ibadah puasane diterima Allah Subhanahu wa taala. Ngajine sampean kabeh diterima Allah Subhanahu wa taala, sedekah sampean kabeh diterima Allah Subhanahu wa taala. Allahumma taqabbal minna sholatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tasbihana. Kabeh amal ibadah yang sampai kabeh muga-muga diterima dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Niku mawon ingkang saged kula aturaken ana mungkin mangke kantosan saking kula nyuwun pundi pangapunten kathah bila dalam penyampaian kurang pas termanapun saya kula akhiri. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la